Pundi Mbak Saeno? Mbak Lurah, golekno Mas Agung. Ya, iki karo ngerantu Mbak Saeno, anu Mbak Lurah. Ibu. Iki ngersane Bapak Adipati Sutekno katuran tindak rene ngono. Duh, ngatur nika to Pak Dik. Monggo to. Menapa panjenengan Pak? Napa Mas Pri? Mas Supriyadi? Sareng-sareng je mboten napa-napa. Ngono Pak Dik. Kanjeng Patih. Napa di srepek? Nah, disemprek nih. Ya. Disemprek nih Mas. Karo ngenteni Mbah Lurah Saeno. Tulu. Monggo. Monggo Kanjeng. Mudah-mudahan Prabu Tresno monggo Mbak Tekno. Ya Nggih. Batik derek ndedonga mugi-mugi adicara ingkang dalu menika wonten berkahipun anggenipun sedekah bumi mahanana warga masyarakat Perjo Mulya sedaya pinaringan panjang yuswa sehat gampil anggenipun pados pangupa jiwa ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin, amin. Kula nyuwun kangening ati mawon Mas. Kangening ati. Ayo ati kok. Intas. Ayo dong. Soindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duh wong ayu bebudanku Ati susah mung kangen sliramu Pujaku arep kita rasane atimu awakmu ora bisa membayangmu larido Inna wangi anti aku datang nunggu kowe bali rasa tresno ora bisa mari among sira